yang aspal seluruh ganti wis aja ditangisi. Sayang pilih lagi sehidup semati. Bapak Mas lurung mana kang bakal sayang pilih lagi sehidup semati. Ganteng lan bagus rupane percuma rusak jiwa lan raga. Aja ditangisi wis aja ditekuni batin larane ngati wis seluruh ganti. Bapak Mas wong lanang pirang-pirang wong ganteng ya orang kurang wis seluruh ganti wis aja ditangisi. Mati lampu. Saya Bapak Mas. oke rohun Bapak Mas sebelah sini masih ada Bapak. coy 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 yuk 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 raso waso tarik jos jos waso bagus rupane wis percuma rusak jiwa lan raga. Wis aja ditangisi wis aja ditekuni batin larane ngati wis seluruh ganti. Wong lanang pirang-pirang wong ganteng ya ora kurang kaya dia apa wis aja ditangisi. Iya, terima kasih. jajaran panitia oge kahatur kage kersana Bapak Kadus sapara kanca
rupina waktu saena parantos tabus setengah satu langkung panginten sanes tepale lami pagadus nanging nyakitu tewe hawatos bilih palai ali istirahat rupina teh saki anu tiasa kapihatur kasepuhan pangapunten tina sabudaya kalepatan sidarang kaluputan oge teh hilap kahatur kage sadaya masyarakat